Mugi-mugi kenipun kondur tansah jinangkung rayu wilujeng selamat. Amin. Nggih, tasih sarengan kalian mayangkan nyambut jane guyu apa ta? Jane guyu apa? Kowe mesti wajahku mbok aneh-aneh. Jangan ya rapopo. Matur nuwun kagem kanca-kanca YouTuber tentunya Bapak Ibu sumangga mangke saged pamit sampean sampun kondur saged sami mirsani wonten andriyotipun kiyambak-kiyambak wonten channelipun Niken Salindri Family nggih. Lek lintune niku aku dereng tepang sunggal bocah sunggal matur nembah nun kagem kanca-kanca YouTuber sing penting semoga subscribe naik komen like subscribe munggah kabeh. Amin amin ya rabbal alamin. Amin amin. Amin. Antak kene. Nggih. Yeah. Kowe mesti ya tak wae kancane dikrop ilang dilang ning kan. Yo iki sinden sing paling paling dhuwur dhewe. Hani Kusuma. Kowe nanda ya, dhuwur nomor loro. Yo. COOT. Oke. Yo. Hani Kusuma Mayangkara ikan sang. Yang ditunggu-tunggu. Nyanyi campur sar diiringi mayangkara pilihane nduk Niken Salindri dalu punika saged sowan wonten dalem Pak Fauzi loe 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 loe. Mikir entek bener entek anyar juga dalu selamat malam halus Hani malah halus. Selamat malam juga Sugeng Dalu. Selamat malam Mas. Piyo piyo piyo. Sami wilujeng Mbak Hani. Panjenengan pripun? Nggih kula nggih sae Mas. Panjenengan pripun Mas? Lah kok sampean dulur. Kula nggih sae. Panjenengan piye Bapak Pak Lurah? Nggih ngoten lho Mas. Nah jenengan ki lho, wis suwe gak ketemu aku ta Mas ya Mas. Anu lampune patene dilu ta. Ayo. Bocah kok panggang ngece kancane rumahku. Ngece ya apa? Pirang-pirang dina ra mulih ra kambonan jarak kan. Alah kuwi ta Mas. Mas ki mau klambimu nyapa kok ungu? Wong ning gambarmu ki ki lho biru, nyapa sama nek nggae ungu. Iya. Wah, lah sinden mripat dadok. Sampeyan iki iki liyane nggih. Nyuwun sewu nggih, nyuwun sewu. Niki putih napa apa mau ungu? Putih napa ungu? Putih. Lho. Putih. Mripat cadok. Mripat ing panjenengan Mas. Ngapunten mbane, menika warnipun putih. Niki putih lek niki fluet violet. Apa? Violet. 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 Menika petak nggih. Petak. Oh, petak lho. Lah jenengan lho niki ngagem petak kok sak niki kok. Menika sanes kula ya, Ji. Oh, menika sinten? Oh, MC sing nika ya, Ji. Oh. Menika sinten? Oh. Mas, Mas iki gawe sambale, Mas. Aduh. Ayo kabeh, teman-teman. Selamat malam nggih, Sugeng Dalu, Bapak-bapak, Ibu-ibu. Kurang semangat lagi mbok sing selamat malam Bapak Ibu. Lho, panggah menang. Bu, napa dereng maem to, Bu? Obah kula akeh ora gelem tumbas sampean iki. Tanggal tuwek. Oh iya ya, Mas. Tanggal tuwek. Lek tanggal tuwek nyapa? Ya wis anake ya serane apa. Tanggal. Oh, enggak enak. Lah gini aku panggah tanggal tuwek. Tanggal tuwek napa, Bu? Duit entek kalau. Oh duit entek, mengko lek enom ayam mekar ya bu. Kemisan kemisan. Nggih niki semanten dalem sinten. Alhamdulillah ya nak wong iki saged sowan ana daleme Bapak Fauzi dan Ibu Sriyane. Bapak Fauzi. Yo, iki sing kagungan Resa Montor. Resa Montor. Heh Mas, tak ngomongi to Mas. Biasane to wong kita, wong ki lek nanggap biasane juragan duren. Mengko mulai kabeh disekrone disangane duren. Juragan ndong. Engko ki kabeh disangane ndong. Juragan beras. Juragan beras engko mulai kabeh disangane beras raket pas kilo sekilo ya to. Iki juragan montor Mas. Mulai gawa brosur.
Gak bane tok ngono to? Ora. Aku bane sampean sepione ngono, Mas. Ya apa tukang cukur kowe. Kowe lek ning juragan-juragan sing ngono, lek umpama juragan motor kados Pak Fauzi Resa motor. Engko mulai nggo motor juragan beras nggo beras. Lah lek juragan gabah. Terus juragan serintil. Kuwi kok ngono serintil. Juga apa-apa to, Mas, kan bermanfaat. Telek. Tinggi pupuk ta? Iya. Kuwi enak apa nih las bubut barang bubuti apa ya Mas kuwi Mas? Pite, ya mesin. Oh. Iki melayani servis mobil ganti oli dan juga underdeal las bubut. Bubuti bubut mesin. Dadi monggo Bapak Ibu sing wonten dalem, dalemipun Tulung Agung saged sowan wonten Resa Montor. Ngono lho. Ngapa? Iki jane samaca ora to, sapa Han? Ndi to Mas? Sing genah mung bubut e kuwi lho. Ya kuwi banget tak bubuti. Aja. Maksaku. Bu nyanyi ya, Bu. Dongane se kanggo pinanganten. Nggih. Ya kuwi Mbak Tasya karo Mas Bagas. Nggih, terima kasih sudah nimbali Mayangkara sak rombonge. Rombongan ora kok sak rombonge rumahmu bakul cilok opo. Oh, ora nek rombonge ya, kok sak rombongan. Mugi-mugi tansah pinaringan rezeki kathah barokah. Lancar. Amin. Ya. Ya. Ya ngatur ke apa? Manut aku pokoknya. Ya. Mas ki mau apa? Sing ngendang sama ta, Mas? Asat. Oh, masak ta? Kok seje to? Seje ndak se ganti yo. Ndak se ganti. Ganti anu wonge ganti skin. Ganti ndak sepur. Ya lagu napa? Sampun. Bintang Asmara Bangun. Jereke Mbak Tia. Oke. Yo. Masak duet isan iki. Enggak apa-apa. Enggak apa-apa ye. Enggak oleh to. Enggak apa-apa. Semoga Bapak Ibu dipun midang tangan ugi dipun pirsani sesarengan campur sari. Kan ngos. Bambang Balo. Ya itu to. Ya. Wong ayu tresna. Pasangan lumpuh. Yo, Lintang Asmara, Mayangkara, Niken, Salim di Kompak Audio. Lo, dalam. Cuma gua. Oh, cuma gua. Yo, Oh,
Suka-suka, betul-betul kan, karena campur-campur. Jarno. Eh, mas.